Saya Basut ya, gendengan Basut ya. Ini kembali lagi ke channelnya Mak Sodul lur. Makan-makan. Iki ne channel jenengan piye Mbak lho Pak Ri? Sapa-sapa? Iya, Mbak Bayu agak gotiwul. Makan apa iki Pak Ri? Gotiwul jangane Semar. Duh, Mak Sodul mam kareh napa Mak Sodul? He? Mak Sodul kae mam kareh napa niki? Mantap. Mas. Halo guys. Ya wis ngono lah awakmu Mas. Sampeyan wis artis kok. Tak memulukkan diri ya. Aku yo muluk. Ane niru nenek. Ada suan. Lah aku naik. Pakai nih. Sudah menikmati makan siang kali ini Mas. Selamat siang ya dulur-dulur yang belum makan siang. Mas Uti ini kelangan adsen nih. Enggak, tenang. Makan siang dulu. Yang kerja semangat kerjanya dulur. Ayo bantri. Nggih, payon. Nggih, Pak. Ajaran. Payon mantan enak-enak kok. Mosok, Mbak. Payon biasanya sing diserang ese dise atau apa li. Mbah Dayat. Nggih. Sing paling enak es manis sapa Mas Agus? Es manis Mbak Risa. Sing full video ada di YouTube nah campur enak. Nah sing panganan sing enak seblak. Seblake sapa? Ya seblake sabet ngono lho. Terima kasih. Ada yo iki sak madang dulu. Nggih, Mbah Ri. Mbak Melody. Ri. Madul, biasanya kayak banyak esok. Saya tulang, Mbak Anu dipakai banyak esok. Masih. Enggak aku oleh jatah san. Dah. Ayo Mas Rian. Kita mau konsumsi dulu. Masih es legend, Lur. Memorimu sih akeh ora Mas Agus iki? Akeh Mas Rian. Pun gendang man Mas Rian. Arman bingung gas kegeden lawuh. Bukan lawuh. Kakan lawuh saya bingung aku. Mas Rian dipendene. Bonten. Nggih, bonten. Mas Bayu. Ibu ana. Ora. Wis nanti kule lho. Kuli lho. Mas Rian biasa seneng diwo. Lan iya. Enak lho dite. Dadi tan dok. Wene sing putih Mbah. Ana sing kuning, Mbah. Nah. Iya. Kalau kumpar ben mangan. Mas Riana. Ya Allah. Nggih. Lah nyatu mungkin to. Ya lemah tenan ya, ora apa, Bo. Kita kayak nembake ne, Mbak. Ora kepangan. Biasane lek mang kakean arah sarasen iki to. Piye iki kakean iki? Yo terserah turusan Anda. Ngono. Apa? Omong mana arah tenan jibek. Mbak ya. Nodong di sini. Halo Pak Lauri. Ibu, halo, siap Mas. Makan seperti itu. Jangan ini teman-teman. Jangan ini Mas. Jangan ini Mak Semar. Ayo. Tapi saya garingnya rumah ini. Monggo Mas. Garingnya yang lebu Mas. Mbak Tante. Sekarang mau meloten. Usik toh. Nulang anak ya. Iya lah ngelong ya. Kayak itu toh. Ya kamu. Gurih. Mas Rian. Basut, di HP ini Basut. Tak vlog nih. Jangan. Siap. Sing perlu tak tekoni sapa Mbak Sul? Sembarang kena. Terus sembarang kena. Nggih, Mbak Mentol. Iya. Takoni apa? Mbok aku bingung. Sing masak apa Mbak Min? Sing masak sapa Mbak iki, Mbak? Sing masak Mbak Jeprik niki sing masak.
Mas sampean terima kan sampe nyoteng ini apa Mas? Isin Mas. Aku tukang nyoteng kok. Oh iya. Wah, ada semongko juga di sana. Enggak tahu nanti Mas. Semongko. Ada semongko, ada legen. Mas. Legen Mas, legen. Gelasnya jumbo. Siap. Legen mantap iki. Sik tok, iki mang Mbak Anu ndi kok rene? Sopo sik tok iki? Jebret. Mbak Pre rene yo. Mas Bayu, ngapunten kok tanduk. Iki lho Pak, mboten nopo iki. Garwa kula Mas, Mas. Garwa jenengan? Nggih, jebret. Pak, anu Mbah, garwa ini singkatane nopo, Pak? Panjangane? Sigaran nyowo. Lah, sosok niku garwa sigaran nyowo. Beneran, garwanya itu singkatannya sih garwanya. Oh, kita tidak naik, ini bisa. Kecuali ngombe terus ke Pak Yan. Oh, Pak Ari, gue ya Pak Ari. Enak Pak Ari kayaknya. Enak, gue nanti gue lah, aku lupa nih. Sosok gonku enak ya anak, nyatanya sosok mudun. Ya, gue mbak. Aku lupa nih Pak Ari. Tenar, Mbak Dul, tak masak nih, nanti sosok Pak Glem, nanggun gue lah. Saya mudun malah, apa itu Mbak yang penting? Mantap. Oh, gue. Mbak Suti ini aku. Mbak Ari tak hampir nih kinko, soalnya gue anu, tasik. Manut Suti ini jelas. Manut Suti ini. Lah Mbak Suti ini. Heeh. Mau tak beli badak. Lah iki badake. Badake ning kene kok. Jenguk lagi malih. Pak Yon. Anu Pak Yon itu bahasa sangat sadinge jak sing to. Mboten, niki tempatan Sumbringan lur. Tapi sami to kali niku intine. Sami bose. Bose padha-padha kok Bandunge lho. Bandung ndi? Tulung aku. Sing nunggu tapi asli wong Tuban. Ya sak dulu. Mas, mana lo Mas? Engko sing Mbah. Kok mek mana ya Mas? Nggih. Nambet. Ayen, Mas. Lagi iwa apa kipas iki ge? Gedhera. Oh, yo ngene iki blenger mangan cerita. Gemulung. Iki lak ning omah dadi tok sedina lah aku. Indo aku iki. Indo eman. Iya, Dul. Sepi titik-titik ana, Dul. Blenger. Bisa sepi titik-titik ngoten. Iki tak titik-titik-titik iki kenapa? Iki lak mentok yo waleh lho, Lur. Ya, alote koyo ngene iki, Pak. Malah anu, Mas. Dadi kapane pas mantep mriki iki blenger. Wis aku sing krungu rasane mentok. Lah iya, aku ora ngerti. Sampun ulet to, Mas. Ulah bebek mentok sampean men. Mentok bebek enak berman. Lha iki segone wis entek, lawe isik piye? Ya iya. Wis sapa sapa ya, Mbak? Kenyang. Wis antuk segone. Wis ae. Kalian lawo. Entek bingung. Sampe bingung kok karep milih. Pak Yan kok dereng kan. Sampun lur ke ngunjuk es legen. Oh, sing jeneng serang es. Nah. Sing di serang es Pak Yan. Apa diunjukne to, Ton? Apa sih nanti unjuknya Pak Yon? Kok unjuknya barang lain? Mantap Mas Eki. Unjuknya legen. Nah lu Pak Yon, di kapannya sing tanglet? Mumpi. Ngeten. Pak Yon itu kali Mbak Mimin ke apa nih? Oh. Ya aku tak jawab nih komen. Konco. Jelas nih Pak Yon? Konco Semea. Karya Dharma Mas E tahun 2000. Berapa Pak Yon? Metal, metal saya, metal, metal, metal. Metal. Bukan ini apa nih gua? Nah, aku lo mau nyuan nih wow. Kamu nggak jalo, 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 aku nggak jalo, Mas Rian, ya gua bukan yang mana mau, kan ibu aja, pokoknya jatah Mas Rian gue, bisa Mas, aku lanjut itu, aku semarin nggak, ya aku leten, bayar Mbak, Raya aku leten. Mak ini channel jenengan dhewe Mak. Ora payu kene pitik. Ning channel jenengan dhewe Mak Dul iki njen. Iya iya iya. Iki. Mak payu. Ora payu kene pitik engko lak rantek. Jane sego diwel karo ane mantep. Wis ora kelas ora terus. Jangane ya wis mar. Mantap. Coba. Iki nek embak. Yan. Kedumang karo Bayu.
apa sih kedom yan? Pen ngetong etel akan. Gila Triano kedom karo aku. Rabi yes. Apa lo mbak Dayat iki? Mbak Dayat ki ndak gelem pedes iki piye to? Ora rokoke anu paling banter Mbak Dayat paling ketarane. Ini Mbak Ceprek Mam. Prek. Ndak mau Mam. Ceprek. Madul 10 menit wis cukup ya. Panjenengan. Yang tutup Madul. Yo wis lur ngono sing nonton. Yo wis lur. Sing nonton channelku. Mbak, Mbak. Tinggal madang.